Ayo dados. Sugeng enjang di Mas. Sugeng enjang Pak D. Oh nggih. Lah pripun? Gong, celuk Oh, Pak Mas. D Gong. Angon wis tuwek mawa niku. Nggih, kepareng nyekar langgam ali-ali. Nggih. Dipun bawani nggih. Ngangge bawa? Nggih, ben bano harus. Aduh. Suarane apik kok. Jan cantik. Iya. Benjing kula tumut nggih. Nun, Benjing kula tumut jenengan. teng tretes. Badan. Lapa Gong? Tanggapan mohon ku asosiasimu terlalu jauh kok. Gak cocok niki momong. Nggih, monggo dipun bawani. Jeneng kula klali aja lali. Suarane apik nak, mangkane adikku Marto kebimbang suarane. Sing pundi to, Pak? Nun, Sing pundi? nah, lenggat jejer kalian Prof Jaki Udin. Insyaallah menika. Oh, nggih. Wah, Kula mboten ganteng, manis, wakas, nata wayang, nggih pinter, garapane jan hebat. Niki pun sampai luar negeri. Nggih saestu Oh, niki. nggih. Nyampe Jakarta Pak Kondang mawon remen kalian garapanipun. Sunggahipun adik kula Marto Jaya Sendika. Lho saestu. Tepuk tangan Lanjut, apa lanjut. mboten? Niki sulit kula aja dianggep sepele. Kula mboten melu hamung ati tansah nggon deli. Diajeng Rita. Ita, Pak. Ita. Nggih. Oh. Ketua Rita, Rita sinten ayo. Nah, terus adik kula dalang ndo Rita ngoten to. Ita. Menika jenengan nyuwanten jumeneng menika dipun tenggani tamu agung saking negari manca wilayah Walanda. Sinten? Nggih menika Master Antonius utawi Master Ton. Tasih kepareng nenggani nggih. Alhamdulillah lho, London niku lho ngantos tekan ngriki. Oh nggih. Nggih lah menika hajatanipun hitanan putra wayahipun Profesor Jaki Udin menika wonten kalih Ditlef Jarif Andreas angka kalih Kei Idrak Andreas saking Norwegia. Wah, jan hebat. Benjing kula nek pon gedhe mriko, Pak. Nun, Benjing kula nek pon gedhe mriko. nderek Prof mawon. Lah yo wis gedene sakmono njuk kurang gedhe. Lanjut. Yen dadi lara kelak
tak enkewala nganti ati besok apa bakal bali yen bali bejo lanjut langkam nggih. Nggih. Buka arep. Hampir mendekati sempurna 90%. Ayo nak. Suarane apik, priyaine ya becik. Iya, seger nak. Banyune akeh mo. Wah, niku ibarat buas mongko wae. Apa ae sin? Pendhate ana sinden Jumoto Seno Yasin nak ngoceh ae.
Ha iku mau sing nom saiki ganti sing tuwa. Iki senengane profesor iki gending-gending lawas nak sing gak tau metu. Oh ngono. Ya bener. Kandhane Mak Dismar sing nyuwara, Mbak. Ayu Muna Sundari. Nah, iki sindene bapakku Wardono, Bujul. Oh iya. Ijo-ijo. Ya sing gampang-gampang ae. Mari sing senior terus ganti sing lor. Adikku Esti, Bu Guru. Ya, jan meneh langsung. Oh, meneh prei. Masih libur. Ijo-ijo. Nah, ditingane, Cok. Oh, nyuwun disupoti riyin. Mboten jumeneng nggih mboten ngangge, lenggah mawon. Siap nggih Mbak Dari? Nggih, langsung mawon. Iya omong. Ha iki nak saking wediku, saking ati-atiku nak nampa dawuh. Saking panjenengane Kang Minul ya Profesor Jaki Udin. Ya Profesor dokter spesialis anak ya dosen nak. OSPAK mo iya. Wah, senengane lagu-lagu lawas dan hebat. Profesor iki seneng marang seni tradisi ning dhewe.
nderek nyengkuyung kalebu dalang-dalang muda klebu awakmu lan aku iki nak. Iya, gak pandang bulu lan bedak-bedakake gagrag Trowulan Porongan Surabayan. Oh ngono. Ji bener-bener seneng, pemerhati, pengamat, ya kritikes nek salah ya disalahno, dielingno. Dalang-dalang iki ditata supaya apik. Iki lak jempol anak. Ya hebat wong. Ya dibandani lho. Saking wediku nak. Nah wingenane iku geladi sedina beleng. Gending-gending panem Bromo. Wah, tak belani. Iya. Lah Bujul, Bundari, adikku Nini, wiyaga jan kompak tepat waktu. Dan bimbing dening dalang sepuh Ki Surana Gondo Taruna lho. Iya, wis matur nuwun banget. Bapak Surana purun biyantu kula wentah kanca-kanca sak rombongan. Ha iya sing mampu panem Bromo iki ya panjenengane. Ha iya nak wayangane hebat. Ki Surana iki wetan enak, kulon ya mumpuni lho. Iya. Priyantune ya entengan tur disiplin. Tepat waktu kena kanggo patuladane kanca sak rombongan, Nak. Iya, wis matur nuwun tanpa upama kae iso bales apa-apa. Ya tak kei madu murni nak wingi. Mbuh. Alhamdulillah. Iya. Dilanjut mari sing senior saiki Ibu Guru. Nah, iki Ibu Guru Esti. Nah, sing enom cek ngadeg. Ayo. Disupport pico. Ngangge jumeneng. Diajeng Esti. Injih, Bapak. Nah menika wonten penyuwunan Kelinci Ucul. Lah iki ya lagu arang-arang metu lagu lawas. Nggih. Ning tasik kenging dipun wastani ngetren. Larase pelok nggih. Injih. Ya, ayo Kelinci Ucul dados.
Alhamdulillah ana sing nyawer. Matur Matur nuwun, nuwun. Pak. Nggih kemutan to, Pak kula. Lajebane krasa krasa keberat nafsu wakasane montang-manting rakete ake aku dhewe kang kepate monggo Pak. Matur nuwun, Pak. Terus aku nyajak jebul ora ketemu klinciku aja beda aku terus bali nang semarang klinciku upos ana kandang. Ya lanjut. Aku dhewe kang kepan ting. Nggih, Matur matur nuwun. sembah nuwun. Kajan suarane apik. Iya. Niki lanjut napa sampun? Rondo Ayu. Sing nyuwanten sinten nggih? Oh, sembarang saiki ganti sing kidul. Mbak Sulis, Rondo Ayu. Ya iya. Loh, Mbak Sulis durung rondo. Oh, iki jenenge lagu mo niku. Ngangge jumeneng napa lenggah? Wah, jumeneng. Ayo disupport itu.
Nggih, Pak Dalang. Nggih, nggih. Niku wau lho kok mboten neco spot kula. Napa? Gundul-gundul pacul niku lho. Balen malih nggih. Sing niku mawon umume sakniki. Budi Wijaya lho, Mas. Langkung jukuke. Pak Dalang. Dalam. Nggih, kok kula dijaraken niki. Nun. Lah nggih, kula Nah, kula jumeneng. niki rundingan anu rembug wayang niki lho. Oh nggih. Rondo ayu nggih Mbak Sulis. Kula dereng rondo. Lah Lah iya kok. nggih, ayune mawon pun. Ngenteni kapan rondone. Lah nggih. Ya ayune mawon. Lah nggih, Pak Bener Dalang. niku. Dalam. Niki kan mumpung enten peloke nggih. Pelok nggih. Niku sambung wanci dalu. Nggih. Pak Surono niki sajake pun apal artine sambung wanci dalu niki. Oh pun kulino. Nggih Tapi nek diham. Semar Glathik mboten kulino ke Pak Surono. Nggih. Pak Nggih. Dalange mawon niki kados hati-hati niki. Nun. Jenengan kados hati-hati. Nggih insyaallah. Nggih. Kula mboten janji. Namanya saja manusia. Nggih, mugi-mugi mawon kuat. Kuat to Pak Dalang cek ndang keturutan pelok ya. Insyaallah pendungane kanca-kanca rombongan, kanca-kanca presiden lan para penggemar. Nah, niku sing kula suwun. Niki ngangge bawa sampun dalu. Nggih, borong. Dibawani. Mboten kedalon nggih. Boten sik jam pinten setengah kali kok niku. Kandhek ing panggrahita angel nggonku muwus yen rina banget nglang
ratri pun kakang datan nendra sing gedhe pak ngapuramu kang mas papujanmu jajan pengayatiku sambungku ing wanci dalu nyrawuke ya mong akibate aku membayangke rusake atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki pomotenan sida dadi satu tak ganti dikopo mati mendak boyo yen to sino urip lan andika mesti bagya mulya tan ono ing gaya istya mung bisa nyuara dika kanggo srana Nggih, matur nuwun. Nyuwun gunge pangapunten kala wau mboten saged nglayani nggih Randha Ayu dipun gantos kalian Mbak Sulis. Kakang Semar, aja kaget aku sing praptaya Kakang. Uru monggo jenengan rawuh ngriki Ndara. Bisa
Gunung Meru Garloyo Kidul Wetan Kutanyo Mangendra Loyo Sumyak Sumyukira Martapa Ganjaran nyopinang yo weng Ganjaran nyopinang yo weng Kakang Semar ojo kaget aku sing teka ya Kakang. Ha nggih. Ndara kula panengahing Pandhawa Risang Bagus Taranggana. Saking pundi? Semar nyridekna putra keponakanku atmajaning Kakang Werkudara Sena. Panutan Kakang Mbok Ayuni Dewi Arimbi kang lairake punang jabang bayi pinastan jabang tetuka wis kliwat saka 40 dina. Semar pusere jabang tetuka gaman sak negara ngamarton ora ana kang bisa nugas. Semar nggih lajeng dawuhipun Kang Eyang Begawan Yasa. Dawuh Kanjeng Eyang sekabehing penandang kang ana pringgondani jalaran pusering jabang tetuka saking gaman ora ana kang bisa nigas ateges dadi pepalang bukuing para pepundhen Pandhawa lan Pringgondani bisa walaya jati nanging kanthi sarana nganggo kudu bisa ngupadi kayu kastuba mulya kastuba jati Kakang Semar. Legegeg ugeg sak dulita mel lah monggo dipun padi Ndara Semar aja kepareng adoh ayo tutno aku mlasak alas Krendayana bisa enggal-enggal kepanggih usadaning jabang tetuka Kakang Semar. Monggo suawi kula dherekaken Ndara.
kondo kang cinarita gebati wong awayang risang bagus panengahing Pandhawa Raden Taranggana dipun dherekaken Yai Semar Bujagati Nayantaka lan Jamblaita. Nasak wana Dirbaya munggah gunung mudhun jurang nyebrang bengawan tangertos sanganing bilahi ingkang sampun lang-lang wonten Giri Gantara dewaning suduk pangudal-udal pikulun Dewa Narada kaget mirsani panengahing Pandhawa kang dipun dherekaken Semar lan Bagong dereng kondur dhateng negari Pringgondani. Keparengat daya kakangku inggih Ndara wong prawira Taranggana wah blay Heng sekaring jagat bawala nanggeng Mandara. Lho, Taranggana. Inggih sembah sungkem kula pikulun. Jeneng kita lak wis ulun paringi wujuding Kyai Kunto Baswara Langkap Wijaya Danu kanggo sarana nigas pusering Dabang Tetuka. Ingkang pundi pikulun kula tasih menika dinten kepanggih kalian pikulun dewaning suduk pangudal-udal. Awakmu iki ya apa Narada? Wong aku kait dhisik wis nderekake Pendhara Taranggana ora nate ketemu marang sliramu kok marah wis maringake wujuding Kunto Baswara Langkap Wijaya Danu. Lho. Dewa ndangak ae apa. Mangane